Halo teman-teman, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi teman-teman di YouTube channel Dikiris. Gimana kabar teman-temanku semua? Semoga dalam keadaan sehat walafiat. Dan di Jumat pagi ini loh, ya aku lagi main di Taman Surabaya Kenjeran loh. Sore iki hawane jenenge wonge rame iki. Mergo iki kan tanggal abang lho. Lagi anakku iki. Saka. Lagi mencari apa iki kerang-kerang iki. Neng pantai nih. Ternyata kita terang dah, tapi nek gak kacamata kita ya. Kayak ada terang. Ini iki lho suasanane di pinggir pantai. Nah, ini kapal-kapal iki lek menawa nek sing nyewa juga bisa gitu loh ya, kayak mau ke tengah kayak numpak perahu kayak sing mau di pinggir pantai atau renang-renang ya iso gitu ya, kayak caca cilik kayak iki kapal pakai lho kene sik urung do melaut biasanya rada awan nih ya, iki mendung gitu rada mau mendung ya, tadi ya rada gerimis. Ini pertama kali neng Pantai Kenjeran nih. Mas. Ya po, isin lah. Bisa kah sawana nggak cak neng banyu-banyu. Ya kak, seneng kak? Seneng. Nah, mantap. Duncale. Aku wis neng kene bolak-balik gitu. Karo nggone kos yo ora pati adoh. Paling sekitar 10 menit wis nyampe. Ayo Mbak, ayo. Ini sing mau numpak perahu ke tengah. Ini jane ya oke. Kayak kerang-kerang ya. Tapi ini oke sing gak ono isine iki lho. Gak ono isine iki. Nah, itu tuh mas panas sama ya. Heeh. Tapi neng kacamatanya kayak Petang. iya kacamataku mulai petang ya. Ya, petang. Iya, kadang-kadang masih gak terlalu panas. Kayak sayu. Mendung ya petang awan. Ora adus jeguran lho. Iya, warna sih. Hah? Monggo Mbak. Mana numpak perahu? Ki kok tambah rame lho iki lho. Dan hari libur mesti tambah rame lho. Rada awan mesti sore ya mesti rame. Iki zaman cilikanku ya aku sering ya neng dolan neng Kenjeran gini. Jangan keong. Iya golek keong yang tengah kono lho. Biyen kan jamane pas sik rada surut. Ora pati pasang ngono iki. Kalau ibu. Iya, kemecilan kok.
monggo bola sing pengen dolan dan dolan rene. Ayunya mundur, mundahnya. Apa nih? Mundahnya. Ayu. Wah, Mana ayo? Mana? Belas ya? Ya. Kalau sampai tekan kini videoku, tonton video-video selanjutnya. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.